Susu kok aku rasa sabar karo iki. Aduh, bangsat. Lah kok Wong isik napa malah dijongkrok nih. Wis arep wani lawan aku saiki. Wong meneng-meneng kok malah disabari malah kaya ngono. Ndang saiki nglawono. Ora aku nglawan iki, ampun. Nglawan aduh. Nglawono nih. Aduh. Ora ampun. Wong kok ora. gur nyeneni. Wis. Wong kok gur nyeneni ae lho. Omasaku. Ora ngerti wong wedok ning omah polahe kaya mbuh wis direwangi ngarit malah senan-seneni bendino. Nyeneni iki yo kapan? Nyeneni yo kapan? Lah mau apa nyeneni ke mau? Nyeneni ora. Getak ae. Wong kok nyeneni iki aku yo nyeneni ndi? Nyeneni ndi? Ngomonge lho. Ngomong apa? Bendino gur nyeneni. Apa-apa ora oleh. Wong wedok gur kon ngarit, kon masak. Kon wangi ngopo-ngopo. Panggah apa-apa salah ae ora tau bener wong kok. Ndang nglawono. Ndang nglawono. Arep nglawan. Basan ngene iki meneng ae. Enek uang nyeneni enek uang ya ora melasne aku isin apa piye ning ngarepe tangga diseneni. Aku wong wedok ya duwe harga diri. Ndang malah kanggenah. Ndang lawanane, arep lawan saiki. Ning ngarepe wonge wani ngene iki ndang lawanane. Arep lawan. Ora. Nyeneni kowe kapan? Nyeneni aku kapan ora ngrumangsani belas. Padahal lek nyeneni lho ora umum. Tiyang ora masak ya diseneni malah dhek dolan. Ndang lawanane. Arep lawan. Ndang lawanane. Ora ngadeg-ngadeg. Aku ki lek nyeneni kowe iki yo kapan? Yo kapan. Wong kok ora ngerteni wong wedok blas wong lanang. Piye ngono kuwi karepe? Ayo saiki arep lawan. Ndang lawan. Ndang. Ora. Lawan piye lho? Aku yo ora tau nyeneni kok, Pak. Ndang lawan. Arep lawan saiki. Apa dipikir aku ki wedi. Aku ki wis tak sabar-sabari mendino kok panggah wae lho. Ora nek berubah-berubah belas. Ndang lawan, arep lawan. Marane diklitah-klitih wi. Ndang lawan, arep lawan. Kena kayak sukete biji kok. Wong kok angel menemongan iki ndang biji kok aja klunah-klunuh.